Ndi. Kuwi lho, entek-entekne manuk lho sampean. Ya lho kok ndak eruh ya sakmono gedine. Ya piye to, mari sobomu karep ride lho ora ning buritan lho malian. Jan, ya Allah lho kok entek kaya ngono sampean. Sampai menteken lho. Nek kok ya kok ndak enek wong roh ya, mari ya waduh. Ya lah iki gedange ambon ya monteng semene gedine. Astagfirullah. Gedange suluh, guys. Iki Entekne manuk. entekne manuk. Gak roh. Lah kaya ngono. Tapi kuwi jet didang enak-enake lho kuwi. Ya jelas. Sing ndi ki bagiane? Wah, jan wis ta kok anu. Kandang. Sembarang. Sembarang mosok Ndah. ya ora pantes lek dhuwur. Lek dhuwur dhewe ora pantes mbane. Lha padha ae kuwi apik kabeh no. Kowe pilih sing Din, Ndang. Budin. Jan mending banget iki lho enak-enake didang iki lho. Din. Kowe pilih sing mateng-mateng dipitili apa dianu iki, apa sing entah? Oh, sembarang heeh. Ku lho, Kayak kok godhog pisan sing mateng. sing mateng no. Sing mateng lho, tak Sing pangan mateng lho. dipitili nyoh. Wah, lah gedange ambon iki Kowe yo. ya sakmene gadine iki kan. Iki ra konangan iki mang paling ora dadi. Wis ora dadi abahan. Bang. Kuwi ora roh ta ya cah IKN iki. Ero sik tas. Wong dik kapan dik nginane urung kok iki. Aku dek kapan kok ngomong bapakmu lho marai. Mboten ku tak kon anu. Tapi wonge ya ora roh ya. Ya apik lho kuwi sandingmu kuwi. Lho, wong kaya ngene iki. Mentek kabeh iki. Jan mending ya. Sing ngene iki lho, enak-enak iki. Ngene ane iki lho ngono-ngono kuwi digodhog enak kuwi. Anu apa jenenge? Setengah mateng. Setengah mateng. Sing enak sing setengah mateng lho. Bah, jan lho mulemu ya mbekuk-mbekuk. Tapi ya kaya ngene mentek kabeh. Entek wae enak, Pak. Tapi anu ya, metheke ndak bosok ah. Iki lho mentek. Heeh, metheke iki ora bosok tapi. Jan mening banget. Kok meneh iki ane iki lho mentek kabeh. Gedine kok. Iki kuat iki ujung lek lagi. Ini sih. Kuat. Ngono kok lek mung ngingok ya apa ndak roh ngomong sing cedhek lho kono. Nek aku nek kan omahe ngarep. Ora nyawang lho kuwi mburi sing mepet iso ora roh. Wis. Di wah nikah IKN iki sing gak bos.